Iya, OTG-nya. Lek sing flash disk-nya yang biasa. Wis jan wis wis. Iki lho anak toko aki iki lho, wis ah. Mari ganti aki, toko aki bertebaran ini iki. Untung ana sing buka. Untung ana Mas Dona. Kaono, gak ketemu Mas Dona iso dipukul 1 juta. 1 juta gurih. Iya. Entar kasak mau nomor gane aku ngomong rental. Sejuta. Tapi dhewe menang wingi 1 juta cukup iki cukup duwe. Sing penting ono iku sik duwe. Sing penting ono duwe. Ora ono yen kok iso lapo nek lapo ngono ya. Tapi korok di sini. Kok hati lu gak jadi tidak? Harus kita.